Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Kepala Sekolah SMK Negeri Sedoso Surabaya. Ingkang kula hormati Wakil Kepala Sekolah SMK Negeri Sedoso Surabaya. Ingkang kula hormati guru-guru SMK Negeri Sedoso Surabaya. Kalih sedaya kanca-kanca SMK Negeri Sedoso Surabaya ingkang bingah. Pertami, monggo kita sedaya manjataken puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala amargi inggih limpahan rahmatipun kita keparing kempal ing siang puniki lebet kawontenan ingkang saras. Mungkin sampun kathah wonten antawis hadirin ingkang mangertos ngengingi pangertosan globalisasi, utawi mungkin taksih wonten ingkang dereng mangertosipun. Dinten puniki kula badhe sakedhik ngemut-emut wangsul pinten-pinten pola gesang ingkang damel globalisasi. Punapa pangaruhipun kangge kita ngajengi pengaruhipun. Globalisasi asalipun saking tembung global ingkang nggadhahi artos sedunia. Globalisasi gadhah artos proses panyebaran unsur-unsur enggal ingkang nyakup informasi saking sedayaning donya ndamel medal media cetak utawi elektronik. Globalisasi gadhah pengaruh ingkang ngliputi sedaya aspek lini kegesangan. Upaminipun lebeting bidang transportasi. Wonten kados puniku kathah kendaraan ingkang angsal kita panggihi wonten margi ageng saben dintenipun. Transportasi puniki ndamel tiyang langkung gempil kagem nindakaken aktivitas utawa pandamelipun. Bab puniki tamtu berbanding kuwangsul kalih jaman semanten ingkang kangge dhateng setunggaling papan ingkang dipun kersani salah setunggaling tiyang kedah rela nempah perjalanan kalih melampah kejawi transportasi. Sistem komunikasi ugi nggadhah dampak global lebet aspek kegesangan. Dados tuladhanipun inggih punika handphone. Jaman canggih kados sapunika, handphone katingalipun sampun boten angsal dipun pisahaken malih kalih kegesangan kita. Internet nggih punika salah setunggaling tuladha sanes saking pengaruh globalisasi kasebat. Nggih ingkang sampun sepuh utawi ingkang enom sedaya berlomba kagem angsal nganggenipun. Malah boten sakedhik saking generasi enem ingkang saged manggihaken pemanggihan paling enggal namun nglangkungi internet. Dampak globalisasi ugi mengaruhi dunya kuliner Indonesia. Alon-alon nanging mesti masyarakat kita sampun angsal nampi panganan-panganan ingkang asalipun saking Jawi Nagari, upamaning pizza, hamburger, kebab, spaghetti, ramen lan sanesipun. Aspek salajengipun nggih punika fashion. Ketingal kantenan sanget pinten-pinten jinising rasukan ingkang booming wonten Jawi Nagari enggal wonten tumuti masyarakat kita. Bidang sanes ingkang boten kawon geger nggih punika olahraga. Kita sapunika sampun saged ningali nglangkungi channel TV ingkang nyiaraken langsung pertandingan olahraga wonten punya wonten. Kados punika kathah aspek ingkang kumawi dipun pengaruhi globalisasi. Kados puniku kathah aspek ingkang kumawi asalipun pengaruh globalisasi. Bab puniki kewontenan dados bukti menawi saben masyarakat kumawi ngraosaken pengaruhipun. Pinten-pinten aspek ingkang sampun dipun jlentrehaken menawi saleresipun pengaruh global sampun meh merasuk lebet sedaya lini aspek kegesangan. Sedayaning tiyang tamtunipun ngraosaken pengaruh ingkang kedados akibat globalisasi. Kagem puniku dados masyarakat kita kedah saged memilah lan milih globalisasi puniki. Kalih namung mendhet manfaat saemipun mawon lan boten mirengaken unsur negatifipun. Milah budaya saking pundya ingkang ajeng mlebet dhateng Indonesia angsal terfikir kalih sae. Menawi bab puniki angsal dipun lampahaken dening sedayaning masyarakat. Milah ciri khas kearifan budaya Nusantara puniki ajeng angsal dipun jagi lan dipun pertahankan kalih sae. Mugi-mugi punapa ingkang kula sanjangaken puniki angsal nyukani manfaat kalih kita
kalih kita sami. Pangarep-arep kita sareng mugi-mugi pengaruh globalisasi puniki boten ajeng ngrisak wetahipun kita berbangsa lan bernegara. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.